gandrung ning aku ora pareng ndumuk. Engko iki dionek garwane iki ya. Bingung Mbah niki ajeng gandrung model piye. Oh, enggak ada bojo nih. Mbah iki ketake nom-nomane iki yo ngentek nabrakan, Mas. Masa? Heeh, delok sepoe ngaten iki lho. Berarti bola-bali petuk wong nabrakan ngono kuwi. Oh, apal kok dene ngapal kok. Nggih, Mbah. Nah. Ngentekke apa-apa kuwi yo an. Iki pun kula gandrung. Wong agung ngeksi Suara seling kumandang sereni Lerang ati sampirni Mai jarak Monggo ngampirni Ngono ya ngono Panambahan seno pati Orang aring kudu eling kang orang aring mung kudu tansah eling karo sing peparing. Nggih. Mula bengi iki Pak Mulyono ki bersyukur Alhamdulillah. putrane lo sak kloron ki entuk jodoh bareng. Nggih. Alhamdulillah syukuran nanggape ndakwan apa Mbah Dangdut nggih. Ndek siang dangdut, bengi campur sari, sesuk bengi wayangan lho. Kurang piyene to Pak Mulyono? Ya wis nderek ndedonga kagem temanten muga-muga tang diparingi momongan. Kowe wis di putra pira, Nduk? Kula setunggal lan iki sing kalih. Setunggal, lagi siji. Nggih. Pengen loro, kondo Pak Mulyono njaluk sing Brahman pok limosin. Lah kok sapi to, Mas? Pengen duwe anak sing ganteng lho maksude. Brangus apa Brahman limosin no kabeh duwe wonge. Tek apik men ya. Tek apik men ya, Tukang Mas. suntik re. Tukang suntik. Pengen disuntik opo piye we? Kok ngono to ya? Nak Pak Mulyono wegah nyuntik tak suntik aku piye? Ora mah radian. Gayamu radian. Sak donya iki upama wong lanang wis do bongko kabeh kare aku tok ora duyan kowe. Ma. Ya Mbah ya. Kalih mbae lah aku lah. Ketoke. Sepiro Mas? Ting Mas. Kepati amor Malam minggu kota sopan dan rame Heyo, heyo sukaan molan nafsu Mampiran Mas, monggo mampir para mampir apa sida apa ora mampir Mbak pilih kersa mangke kampir tenggene Mbah Gong nika daleme Tapura. Mbah Kong sing Lah pundi? iki ngarep dhewe iki griyane Tapura. Sing kumplain niku mau. Iki lho. Oh jenengan Bapak? Nggih. Tapura. Oh niku? Kuwi Mah, nak temandang wis ana barongan wedan nduk. barang mah aku. Wedi aku ketoke. Ndak rao, Pak. Halah kleru sithik tane kaya diprotes. Mah aku meneng ae lah Allah. Pi nafsu tapa Suara seling kumandang suarane Ngitanteni ngulon Tiwas kancan Ora kelakon Kaya kebangetan kanapi ing siang ratri Tekani kambang ijo
pareng. Pareng kok. Bojo ora pareng loro. Lho kan anak sing ngiwangi nyambut gawe lho Mas nak duai. Ora kena ya Kena wong urip ya, bojo cukup siji. Nak iso telu ya. Satu untuk selamanya. Dan selingkuhannya untuk semua. Biasane, ya ta? Ulang-ulang elek aja mbok turun mbak nganten mangaten kok. Nggih, mboten sah. Penyanyi ulang-ulang elek. Ate cah hiburan yo teh. Kulino niku. Mangke dilanjutke langgam nggih Mas Nono nggih. Mas Nono sing ganteng dhewe. Mboten sah ditutupi wajahnya ben ketokne syuting jenenge Mas Nono ki sing Mas Nono sing ganteng dhewe jaipong terkenal sak Semarang Jawa Tengah. Aduh. Kepalanya besar nanti. Iya. Ndak apa-apa. Hama Sesarengan Tresno Wijaya Sugeng lelenggahan kanthi sekeca Sugeng midhangetaken Kang Hamer Sani suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu kekasihku ati susah mong kangen sliramu bisa turu wayangan lo ngeridu atiku Rino wanita anti api susah nunggu kowe tali rasa kangen rapi samari mong Dek Yanti sing bisa nambani terus kendang pantol iki ya Mas ya. Itu tolong tokornya jangan begitu, nggak boleh. Itu namanya saru. Iki jenenge tokor loh. Sikil. Sutang Mas. Yo, to langsung dimlukke. Ya kudu manut merahku. Senajan aku ora menang bayar ini aku menang perintah. Oh. Sing bayari Pak Mulyono. Bersama Tresno Wijaya, AB Audio.
Apa juga ayo. Nyokek ya. Haek ya. Masuk. Sangin tusu welawase. Kowe lunga pamit karo aku. Ya ya ya. Ya ya ya. Wong ayu papujanku. Mong kangen sliramu. Yo. Ho ho hey hey. Oh ah, oh oh ah, oh oh ah, oh oh oh. Ning hatiku. Awak lunga ra bisa turu. Wayanganmu ngelingku atiku. Masa Rena wanita anti-anti. ya ya ya. Nunggu kowe bali. Rasa kangen ora bisa mari. Among sira sing bisa nambani. Ao ao. Pak Eniko to kados to pengen nganu. Lho ya sing duwe gawe kuwi sing duwe gawe. Nggih maksudnya pengen maringi Maringi apa napa buang kok maringi. permintaan ngono kan lho. Napa Pak niki Pak? Badhe ngersake napa Pak? Ngersaken jenengan, Gong. Iya. Kenapa? Ini oh besanya dari kota ya Oh, ya. biasanya Dari kota. Tangerang ntar. Ya Dari ya. Tangerang. Oh, pakai bahasa Indonesia. Ya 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 ya. Terima kasih, terima kasih. Oh, campur. Wis aku yo mau terima kasih iki. Tapi saya bahasa Indonesianya medok Nggak Medok ya apa ya, toh? Pak? Iki lho, maksudnya iki Mohon maaf nih dari ibu-ibu dari Pisan ya. Ini bahasa Indonesia agak jadul-jadul nih Bu. Alah mbah aku ora Jawa kok. maksudnya begini. Ya. Kita ya Allah kok ewah yo, Mas. Pokoknya yo wis terakhir lambene iki Pokoknya lambe Jawa. malam hari ini kita menghibur ngono wae. Wis, cukup. Ya minta maaf buat Ibu Besan karena tidak begitu paham dengan bahasa Jawa. Dadi kaya wong maca to. Oh, lah ya. Ya pokoknya begitulah. Ya wis ngono kuwi. dirampono. Sik. Garing sepot aku. Tak tewapuk. Bagong, ya Allah ya Gong. Ih, reket